Oh, mboten. Ora kesel, Pak? Ora. Ora kesel. Bakune sehat. Iki malah seneng lho ngene iki dadi tombo. Bapak wis nyelot semangat. Semangat. Nyelot Luar biasa semangatnya, Mbak. biasa di luar barang kok. Lagune napa melih niki, Pak? Enten mboten? Terakhir. Oh, kutut manggung terakhir. Hah, tak nonton aku. Kaya ngapa kututmu? Hah? Kaya Halo, Presiden Bu Nanda. Oh, Bu Nanda. Monggo Bu Nanda. Nglimpang kok aku. Monggo Bu. Alah ijo ngerti nak sampeyan iki kuli nomor nak. Kutut manggung. Ayo Bu. Ayo dikututi. Heeh, kutut iki kudune lenggah ora entuk. Oh, lenggah. Lenggah. Awake dhewe ya lungguh. Tunggu. Mangan Ayo. ya. Dinglekku. Monggo Bu Nanda. Nanda monggo teh panggung. Hah? Metingkring kene. Sisian kok. Ora apa-apa. Pas ora iki dendengane. Pas. Pas, Mas. Slendro padet songo. Oke, Pas. Slendro padet songo hampir nomor napa, Mbak? Slendro patok barang. Barang miring. Barange sinten? Barangmu. Siapa kok barangnya? Sesai. Tasesa. Makan.
Dongeng ya, Mbak. Nggih. Nggih. Keng napa, Mbak? Keng napa, Mbak? Aduh. Masuk angin. Kaya bar. Kenang. Aduh, lewat bagus rame melincah lama sambung sampun nika pandemung kutut manggungipun nika sampun Pak. Nggih. Kula kalian Om Dalijo. Nggih. Kok teng mriki, Mbah? Nggih. Anggenipun nderekaken Pak Demung menawi wonten lepat nyuwun ageng pangapunten Pak Nggih, Demung. lajen kula semanten ugi. Padahal ijo lek Mbak Lili. Nggih. Kata kalepatanipun anggen kula nanggapi dalem panjenengan. Kula sak kanca nyuwun pangapunten sanget. Sami-sami Nggih. nebaken sehat selalu kagem Pak Demung. Amin. Nggih, ndare tetunggu Mbak Demung tetep sehat walafiat, bagas waras. Nggih. Pokoke disuyuti dening para kanca, para kadang seniman. Nggih. Monggo dipun lajengaken Pak Demung. Mereno suruban